Oke, siap dibagi Polo. Selamat sore, pedok maneh mbek aku Polo, Jono Jatim, sumber suka lekok Kampung Lor Polo. Iki sing duwe acara arek pemuda Jalan Raya Sumber Suka Polo. Ayo kalem rek. Jalan Raya Sumber Suka punya acara bagi-bagi takjil. Semoga barokah. Iki maneh Polo lho, akeh lho Polo, 1000 lebih. Lokasi Pangga Sumber Suka Lekok Jalan Raya. Kalem bos, tenang aja bos. Gak ire. Aduh. Sampai ngatur jalan nih. Jalannya kan kok sing ngatur. Apa salahnya? Iya meneng di tengah sampean. Kayak digolong. Sumber Suka berbagi. Semoga tahun depan bisa berbagi lagi. Kalem. Kate maghrib ya rame ta bala. Oh, cok kuatir lek buka kayak pembukaan ae. Panghalos disediani mbek arek pemuda Sumber Suka RT 11 Polo. RT 11 duwe gawe Polo. Kalem ae, Bos. Waduh, iki nyalip kalem ae. Nyalip ae montore. Abar. Oh sampean bagino ta? Ayo meneng. Oh, nek kene ya wis dianut ta wis. Oh ya. Lek. Dendi. Ya ngenten lewat entek wis sik. Bantengan sik prai Polo. Mari riyaya. Rame maneh. Iki golane pemuda sing duwe gawe Polo. Pemuda RT 11. Yang ganteng-ganteng arek Polo. Kalem. Launan. Kita berbagi ini ikhlas Polo. Kanok nekon. Ayo. Ikhlasnya Polo. Iki keroyokan Polo ya. Uang lek goyo beko ya enteng Polo. Takjil 1000 ae enteng. Kalem ae Bu, tenang Bu. Nah. Lek diwian ya blenger Polo, gak kuat Polo. Jadi kerukunan itu penting. Disangga dhewe ya abot Polo. Masih ya jenenge roti BS ya. Lek kan 1000 bungkus ya abot Polo lek diwian. Kalem. Yo. Kena sing goceng rek, aja delok sing setir. Lek wong gocengan. Saken. Ayo, iki bapak iki abot. Ayo.
Kalem ae, Pak, kalem, Pak. Ya. Lah iki njaluk takjil pisan. Mari ngene. Sepuro-sepuruan bolo. Isuk sepuro-sepuruan, sore tawuran maneh. Man, ya. Wis entuk kaitan direk kok sepi rek. Entuk kaitan nang pasar Tajina. Wah, wis kene cek anune iki. Entuk kaitan sepi lho. Iku akeh anune. Lo udan. Pilih nang le ya. Ayo. Teh Wendi. Hah? Teh Wendi. Oh ya. Yung. Sinten kok etan sepi. Yo gak kelong rek iki rek. Loh, iku kawan nang ndi iku? Oh. Kate udan ya. Lah sinten kok kulon motor gede iku. Amare apa rek? Aduh wis ono ae kaget aku. Salam satu jiwa. Arema bolo. Pemuda arek Malang iki bolo. Los Kabupaten bolo. Iku anakku bolo. Berat. Apa, Duk? Nang ndi ko? Wah, nang ndi? Wajah ngono. Iya. Lang inilah seneng bola. Anak kegiatan bagi-bagi. Wah, tuh kegiatan rame rek. Kalem. Waduh. Saya gopone nang ndi. Ayo. Yo. Kalem. Sumber suka lekok Kampung Lor. Punya gawe yang bagus-bagus. Iki sing teko kulon bolo. Penuh anjane wong teko kerja. Kok altan di jalan langsung diseruput. Iki sing teko etan bolo. Kok kait pasok teko etan iki teko ndiket mangerbi. Wah, si akeh. Kari iki dah? Ya. Oh, dilukan teh. Ojo lali bolo, Dono Jatim bolo. Dono Jatim lek wedhuk sopon bolo. Dono Jatim gak butuh musuh bolo. Butuh kanca, 1000 kanca kurang bolo. Musuh siji wis keakehan bolo. Iki slogane arek Malang bolo. Kalem. Apa sore buan tadi. Wedan kalane arek-arek. Wis karo anu dalane macet ngene. Wah, seger-seger rek.
Dengan naik bola tahun mana iso ngene mana bola. Cek nih rame bola. Pemuda-pemuda kompak los doyo akeh teko etan nek nang ndi teko etan iki. Lek pandangan sik prai polo. Pandangan iki nih iki pemain Bathara Wisnu sing duwe gawe polo. Ah iku polo Mas Wildan. Pemain Bathara Wisnu. Terus kaji party saiki nih arepe balai desa polo. Yo bagi-bagi bisa. Pakai sumber suka gelas. Lek masalah kebaikan. Komen pula ya kurang ya apa komen. Los komen nih sak omong nih sampean anti baper gini pula. Komen. Let's subscribe dulu. Like, subscribe. Antar. Oh sudah habis polo yang ngunai polo ya. Sampai jumpa lagi di lain kesempatan atau lain waktu. Dono Jati mengucapkan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.